Apa Semar ora ngilo karo gitoke? Apa Semar ora ngilo karo kanane? Mung gedibal, mung Panakawan, mung kere, mung wong melarat kok pengen duwe anak mantu, anak ratu iki. Cecak nguntal cagak cebol gaya bulan ngutong ngitung mitang. Wah, Petruk, gembelo sirahe, gleleng pacahe, ngilangi tata krama wani glandang karo bapa Penembantono. Petruk leren ora, leren ora. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Loh, wani karaku. Apa yang saya takut? Wah, mati telah. Di sini negara aja nganti tekan kene wi. Niwang Sukmana Mangadin luwih krana sasmintaning sun jagat wasisaning Upanara. Koko Prabu katuran pinarak lenggah ingkang sekeca rawuh jengandika wonten negari Ndarawati Koko Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggara. Yai Ndarawati ya. Kaya wis ora kurang prayoga wraptanipun Kakang ana ing Projeng Dwaraka. Pun Kakang ngaturake pudyas pangastawanipun Kakang katura marang Yai Prabu Ndarawati. Koko Prabu kula pundi jimat dayanana ing kasantosan Bapa Penemban Durna. Katuran karaharjan rawuh jengandika Bapa ing Sukalima. Kandak blekuduk swalu gembol sumarante hawela. Lha nuwun inggih Ger. Tansah pinaringaning kawidatan ring sami kala sawanipun ing Bapa ing Sukalima mangya widodane skala. Sowan kula tebih saking Rubeda. Namung kepareng ing Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabing Ndarawati. Inggih Bapa, kula tampi akarya Bambang raos sing manahipun ingkang putra ing Dwaraka. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra ing Ndarawati. Dene rawuh jengandika Bapa Penemban Durna sumawana Koko Prabu wonten ing Projeng Dwaraka. Koko Prabu Mandura. Kresna, iki lho wonten timbalaning adhawuh. Wale-wale apa? Praptanipun Kakang ana ing Projeng Ndarawati iki sayekti ora duwe karep pribadi. Nanging pancen ana bab ya kuwi suwaningipun Kakang ing Projeng Dwaraka bareng lawan Bapa Penemban Durna mau sayekti diutus dening Yai Prabu Duryudana ana bab ingkang bakal ndak aturake marang Yai Prabu Dwaraka ya gandeng pun Kakang tinemu taruna lan ana pini sepuh ingkang ndak kanthi ya kuwi Bapa Penemban Durna. Mula apa ingkang bakal ndak aturake mau lumantar Bapa Penemban Durna Yai Prabu Kresna. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten Bapa Penemban tumunten ngaturi paring dawuh menawi dados wigatosipun dene paduka Bapa Penemban Durna rawuh wonten negaring Ndarawati. Oh inggih matur sembah nuwun Ger. Ingkang sepisan tuwi dhateng kawilujenganipun anak Mas utawi anak Prabu Ndarawati. Dene ndungkap angka kalih leres kendhikanipun anak Prabu Baladewa bilih. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima menika sayekti dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Supados nanjihaken dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Menapa inggih para nyata bilih paduka menika kagungan putra angkat. Inggih menika wujudipun pawestri ingkang sakmangke sampun dungkap dewasa. Ngibaratipun kembang hambabar gondo arum. Satemah kathah sakathahing kombang nedya necep dhateng maduning sekar menika kala wau. Inggih Bapa Penemban Durna lakar kalersan mekaten nembe kemawon kula menika pikantuk kanugrahan putra angkat ingkang sakmangke sampun mapan utawi sampun cumandhak wonten negaring Ndarawati. Oh, dadi menawi ngaten leres nggih. Leres jengandika anak Prabu menika kagungan putra angkat kasinggihan mekaten. Lajeng menawi boten lepat ingkang putra menika kamparingan nami utawi pusaka asma inggih menika Endang Naratemon.
Nyuwun pangapunten. Ingkang leres menika endang lara temon. Ah, lara temon kok lara temon. Lara temon. Menika ugi leres. Nggih. Kasinggihan mekaten Bapa Panembahan Durna. Oh, lah menawi ngaten cocok kaliyan menapa dados dawuhipun anak Prabu Duryudana. Bilih catosipun sowanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negari Ndrawati menika nuruti penangisipun putu kula inggih menika Lesmana Mandrakumara. Anggenipun sampun pinten-pinten candra menika gandrung-gandrung kaliyan setunggiling wanita. Sareng Lesmana kula dangu sinten to wanita ingkang andadosaken bingung raosing manahipun putu kula Lesmana Mandrakumara. Piyambakipun Waloka prasaja jujur kaliyan ingkang Bapa ing Sukalima. Bila piyambakipun gandrung kaliyan putri Ndrawati inggih menika pun endang lara temon. Lara temon lho Bu. Nggih lara temon. Mila lajeng kula nyocokaken wonten negari Ndrawati. Lah, gandeng samudayanipun menika sampun cocok. Tumunten samangke wale-wale menapa nggih? Sowan kula menika nedhi ngebun-bun ing jangan jejawas sonten. Ing wigatos sowan kula menika namung badhe ngemis. Ngemis dhateng paduka anak Prabu Ndrawati wonten suka lilane penggalih ingkang putra-putri endang lara temon menika mangke badhe kula beta utawi kula boyong wonten negari Ngastina ingkang wigati badhe kula jodhokaken kaliyan putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Menawi kepareng ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan tegesipun ngraketaken daging ingkang renggang nuntumke balung sing pisah. Antawisipun Ndrawati lan Ngastina mangke saya rumaket anggenipun kekadangan jernyatanipun sampun jodhokaken putra paduka kaliyan atmajanipun inggih menika anak Prabu Duryudana inggih putuka Lesmana Mandrakumara. Nanging menawi mboten nuwun sewu lho nggih. Sowan kula menika sareng kaliyan ing Ngaraka Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Menapa kirang kiyat anggen kula munjuk atur menawi sampun wonten seksinipun Nalindra Mandura Prabu Baladewa menika nggih anak Prabu Ndrawati. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Nalindra Mekmarwa sing sangkatri gumulung mangrembak ing wadya Kurdakura reka giri-giri nanggana magawe gelarira wang-wang sidhemataning Pasewakan negari Ndrawati. Nalika semanten sami midhangetaken pangandikanipun Begawan Durna, utusan saking negari Ngastina. Dinampi nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadi kendel, legeg datan mobak, datan musik nganti kaya pratima kencana. Melenggahi kanyup minangka wardu kanyup jarang gantir wadu jarang ngacok nang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping ngurya seban bonamu. Apa to kang dadi darunane? Ora numanten ora kang gajah medhun saka Wandilan. Kejawi namung sowanipun utusan sing karang kadempel Kilurah Nalagaring, Kilurah Petruk, Sumawur Kilurah Bagong ing Dumrajog tanpa harapan karya kaget kang samya mulat. Oh
jagat mangestu karo wayah loro jagat Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi pangendhanipun Bapa Penemban Durna. Menika mboten pangling menika Panakawan mongko jangkep 3 Nalagareng Petruk miwah Bagong. Rusak tatanane. Wah, mongko wancine wis ana dhewe lho. Panakawan iki metune mengko yen wis wanci gara-gara. Lah kok dadi kiting sruntul sowan ana ing negara Ndarawati. Mongko dudu wayahe. Jernyatane upama ngaturake bekti sarta ngaturake sembah lawan Sira Yayi Prabu Ndarawati. Mestine lak ana wancine dhewe. Ning mbok menawa ana wigati. Tanging lamun Panakawan sowan sore-sore ngene iki yen ora ana wigati, mesti ora bakal sowan timbal ana Yayi. Koko Prabu, katuran lenggah ingkang sekeca. Yo. Nalagareng padha kanthi raja sak praptanira Panakawan. Wanamit pasang Kalimantapi. Pinebena ing Loduri Demawahing Tawang Tuwang. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabektinipun ing abdipun Nalagareng kunjuk ngersa paduka Kanjeng Sinten Prabu Sri Bathara Kresna. Jangkep temen. Tata wicaramu nggunakake unggah-ungguh mekaten. Ingsun tampa pangestuning ingsun tampanana kula pundi kejiman paripik. Dayana ing kasantosan. Petruk Padararja pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk. Umume dhayoh kuwi rak ya eneng ngarepan. Lah kok iki malah terus eneng mburine sing duwe omah karepe piye? Lah selone teng mriki kok ya. Ngajeng mboten sela, teng mriki selane ya sapa anane. Iya Panakawan. Lho nggih. Bagong Padararja sak praptamu. Nggih nggih, pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng niring Sambikala. Tansah winanting suka basuki sowan kula bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripik. Dayanana ing kasantosan. Ana wigati apa Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan. Gandeng sing nyenguk teng ajeng niku nggih Gareng. Kajenge Gareng sing matur sanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Israeng kowe sing tuwa dhewe dadi talange ngatur lidah sinambung pengendikane bapak. Nalagareng dalem. Ana wigati apa Nalagareng sowan mongko tanpa tinimbalan? Sepisan. Rasa kesusu rek, rasa kesusu. Kesusu iku ngomeng kleru lho. Ing sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabektinipun ing abdi Nalagareng kunjung ngersa paduka Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya ingsun tampa. Pangestuning ingsun tampanana kula pundi kejimat. Dene tungkap angka kalih waleh-waleh menapa wilujeng dereng Sambikala sowan kula tebih saking Rubeda. Mboten angka setunggal menapa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Nalagareng ingsun tampa. Pangestuning ingsun tampanana. Ing salajengipun wiwit bidal saking Karaka Dempel sowan kula kalian Petruk kalian Bagong boten ketemu halangan setunggal menapa. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuning ingsun tampanana. Ingkang tungkap ing salajengipun anggen kula lumampah saking Karaka Dempel diutus dening bapak wonten ing margi tansah pinaringaning kawidadan niring Sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Petruk, nun, kowe wae Petruk ingkang matur. Nalagareng kok mubeng wae. Ora ndang tekan-tekan nggone. Dekno nek menyang nomor 1 neh. Oh, kula saka omah wis dandan dithing. Bareng kon matur ra iso. Dekno kaya ngono pengarep. Sabar ya, Neng. Ora apa-apa. Aku wis biasa dirake. Petruk eneng apa? Ingin sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lah kok padha. Lah nek matur kalih Nalindra menika nek mboten ngaturaken sembah pangabekti mengko kleru. Iya wis ora dadi ngopo nggih. Dungkap mongko kalih kula menika namung dipun dawuh supados nyatakaken pekabaran Binata Mbok Bakul sinambi wara najan boten dipun sadi.
pawarta binandunging Karna. Menapa inggih para nyata sinuwun Prabu Ndarawati menika kagungan putra angkat. Anak angkat nggih, angkat junjung. Ora angkat junjung Petruk. Putra angkat ki putra nggonku nemu. Lah niku karep kula ngoten niku. Napa leres? Iya pancen kepara bener. Putri. Iya Petruk, pawestri tegesipun wanudya. Iya pancen kepara nyata. Napa saestu naminipun Endang Lara Temon? Iya Petruk, Endang Lara Temon. Wo, bener kok Reng. Wah, nek pancen kaya ngono, Endang Lara Temon terus dimasak wae, Tru. Maksudmu piye? Endang Lara Timun. Timun jempune. Timun Temon kok timun. Oh, tak kira nek timun e. Mbok wis Reng, wis lah melu omong. Wis jan kowe iki anggere melu omong ki janjane ngalahke aku lho malah. Endang Lara Temon leres. Iya Petruk. Weh lah nek ngoten cocok kali ngendikane bapak. Lho, kok cocok piye? Mergi bapak niku ya duwe anak angkat. Lho, bapakmu darepe putra angkat. Nggih. Le nemu teng langgar nalika semanten bocah niku tilang-tilang kaya wong ora duwe kanca, ora duwe sedulur, terus dipek anak karo bapak. Dijenenge Bambang Sunat. Petruk. Bambang Senet. Ora sunat. Senet. Nek wis disunat lagi disenet. Nengane ra. Kuwi lho, ana kaon kok ting dilajik kuwi lho. Gareng kok mlaku ning ngarepe ratu genah karo Petruk ya anggape keraton ki ora ana tatanane wae piye. Nglereske kok ya. Nggih Bambang Senet. Lah, dumadakan Bambang Senet niku wancine wis dewasa. Terus Bambang Senet niku matur karo bapak, "Pak, kula pengen rabi." Lho, yen ngono bapakmu bakal duwe gawe mantu, nggih. Lah terus mau nalika bapak niku nari karo Bambang Senet, lah sapa le wong wedok sing tok tresnani? Kula niku ngimpi diladeni putri naminipun Endang Lara Temon ngakune saking negari Ndarawati. Terus bapak nyeluk kula ale-gare kali Bagong genahna Sinuwun Ndarawati apa kagungan putra angkat ingkang pewangi Dewi utawa Endang Lara Temon. Nek pancen bener boyongen ning Karang Kadempel arep tak pek mantu, arep tak pek mantu. Arep tak jodoke karo Bambang Senet. Ngoten niku sing dadi dawuhe bapak gandeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Krishna sampun paring dawuh nek kagungan putra angkat naminipun Endang Lara Temon. Mula dinten menika kula ngebun-bune jangan jejawah sonten sowan kula namung badhe ngemis putra putri panjenengan badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel kula jodohaken kalian Bambang Senet. Cekap semanten atur kula menawi wonten pepanggil ruba kula aturi paring dawuh rerubanipun menapa pepanggilipun menapa nanging menawi boten dipun paringaken sababipun menapa kula nyuwun keterangan ingkang gumathok lan ingkang cetha sinuwun. Jaja muntap liring netap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon sapa wadananira mbranang ing kondhok blakuduk sualu kembal sumarante hawela Petruk aja kaget aku ing mampake karo kowe ya Petruk aku sing methokke karo kowe lho nyuwun pangapunten nembah duna wigatosipun menapa kok panjenengan kok terus lelenggah teng ngajeng Sinuwun Prabu Ndarawati aku arep mane wangsulan karo kowe wangsulan babagan Endang Lara Temon lho nyuwun pangapunten Endang Lara Temon menika putranipun Sinuwun Prabu Ndarawati panjenengan mboten dihak babagan Endang Lara Temon kosek nang Lesmana negara Ndarawati kuwi dhisik durna mangane kowe lan kowe ngerti dadi wong pangertenmu yen praptaku ning negara Ndarawati iki sayekti uga nglamar Endang Lara Temon bakal tak dawuhake Lesmana Mandrakumara mula gandeng kowe tiba keri nggon musuhan nang ngersane anak Prabu Ndarawati kowe aja waton bisa ngucap dina semoga Endang Lara Temon bakal kaboyong ana ing negara Ngastina mula kowe ngalao ora usah dadak mboyong Endang Lara Temon bakal tok dawuhake karo adimu anake angkat Semar Badranaya ora pantes ora sak trepe yen to Semar kuwi
ngangkah duwe putra mantu mangko putrane Nalendra. Apa Semar ora ngilo karo gitoke? Apa Semar ora ngilo karo kanane? Mung gedibal, mung Panakawan, mung kere, mung wong melarat kok pengen duwe anak mantu, anak ratu iki. Cecak nguntal cagak cebol gaya wulan wutong ngetung lintang kata. Loh. Panus maning jajalan sukertane bawane iblis lalat. Wah, Petro, gembelo sirahe, gleleng pacahe, ngilangi tata krama wani glandang karo bapa Menembantuna. Petro, leren ora, leren ora. Terus sakniki gandeng kula ora entuk mungsuh. Sirmu piye? Ngejak piye karo aku? Wong sencaki ora melu apa-apa kok tok tantangi ngopo? Kajengipun mboten napa-napa. Kula malah seneng dipun tantang Nala Garing. Awis entek mungsuhe. Arep mungsuh sapa iki? Nek rasa entuke wah cilaka kula. Nala Garing aja edan. Kae kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Koko Prabu Baladewa malah sajahe diwaneni karo Bagong bapa Menembantuna salah kedaden karo Petruk kae piye? Wah, jan wis. Nika pripun, Ndara? Wis ngetak pisahe Nala Garing Bapa. Kakang Pati Udawa brek. Arek kaya dadi sinuwun Ndarawati. Dawuh patih mah dipreke. Ndara secake ampun meneng mawon. Awi gek nikah dirampungi kok malah. Awi. Iya Nala Garing ampun kados larehan kok Patih Ndarawati Udawa ndak gegeran ora karu-karuan mengke. Ora tatanan. Ratu ditendangi bokonge. Nganti gegeblak aku. Bawa dulu kados pundi? Petruk kaya entuk panganan. Blas. Wah, kula kaya ora setiti karo napa sing kula ucapke to bareng kula niku nantang karo Petruk ngendheke Semar wong gedibal 17 wong alih nyolamipan mong-mong kene. Petruk mripate saya abang. Kula dirangkul karo Petruk dilarak. Sampeyan dilarak karo Petruk kula nesu-nesu saking wonten ing Pasewakan Negaring Ndarawati. Mboten kanyara. Bokong kula saking mburi. Wis ora ora timbang iki. Loh, Dimas Setyaki. Oh, edian iki. Mula wong iki aja sok gleleng. Sing iso nesune wis sampeyan ta, Hah? Sampeyan arep mbelani karo Begawan Durna. Begawan Durna dilarak karo Petruk. Kula adine ya ora trima. Nyun ngapunten nek kula kepeksa kurang ajar karo sampeyan. Rupak wani, jembar wani. Piye? Milih sing jembar apa sing siut? Lah nek cara kula nesu nggih, nek cara kula duka. Lah kok Bagong kok sak kepenan wah, ponokan ora pol minggat karo negara turune kandhang negara Garing. Udus. Wis
Dadi gegeran saiki tinggal lunga, Gong. Tinggal lunga piye maksudmu? Tinggal bali ning Karakadempel. Lho nek bali engko nek senet ra sida dhaup karo si temon. Senet nesu piye? Monggo aku sayang karo senet. Lah ning nganti iki engko Sinuwun Mandura nesu tenan, duka tenan nggawa nenggala. Ngamuk kowe karo aku diamuk karo nenggala piye? Mikir terus. Lho, bar maju, Gong. Wis kebacut kaya ngene, ibarate nyemplung kali. Maju ya terus, mundur ya terus. Luwih becik ndodok. Jempolmu mlocot. Hah? Ibarate kaya wong nyemplung kali, maju ya terus, mundur ya terus. Lah terus Aku sing arep nandingi. kowe wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Sing tak wedeni apane? Tak tekadi tak tohi pati. Pokoke adikku kelakon rabiran ora nak tohi pati. Ya wis ngono. Maju. Aku tak ndelik. Aku nek karo Nenggala wedi tenan aku. Nenggala ki tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Piye? Rene ya, rene ya. Piye. Arep genahke aku. Jare Nenggala ki tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Aku duwe kowe. Wah, duwe wong. Duwe. Tak tamake Gunung Jugruk. Segara iso asat. Tenan. Tak tamani pisan ora jugruk pindho. Pokoke kudu jugruk kudu nganti sak jugruke. Kudu gempal. Alah jenenge. Bagong Petro gareng ora minggat klenteng ngono. Ngopo? Merjijil matane ngopo? Mata-mataku dhewe kok. Ana wong mendelik matane kok deleke mencicil matane. Arep gamakno ki Bagonge matane semene ki. Ora usah mencicili matane wis gedhe. Lho, kok wani karo Baladewa? Ngopo kowe nesu-nesu? Kowe gelem bali apa ora? Gelem bali apa ora saka Karakadempel? Nek aku bali, penak awakmu. Aku wis penak awake, Mas. Kowe gelem bali apa ora? Ora, pokoke bali karo Endang lara temon. Wah, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Yen ngono kowe wani karo Baladewa. Kowe wani karo Nata Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura iblis diapurmu ora ngira karo gitokmu. Se. Ora sok kaya ngono kuwi. Nek nyuwara ki sing penak. Hah? Aku rumangsane aku ki wong kere. Aku rumangsane aku wong ora duwe. Ning wong ora duwe wong kere kaya aku ora sok digitok-gitokke. Kok kowe iki nyawang kowe. Apa nek kowe nesu-nesu ngene iki kowe menangan dhewe napa? Apa nek kowe nesu-nesu kowe Bagong wedi karo kowe napa? Bagong tidak pernah takut sama teman-teman. Siapapun. Bagong tidak pernah siapapun. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Nek basa Indonesia takon aku. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Loh, wani karo aku. Apa yang saya takut? Basa Jawa ae. Basa Jawa wae. Kowe kuwi. Oh, aku. Wani karo aku. Sing tak wedeni awamu, rupawani jembar wani. Nah, jembar wis biasa. Rupa ya wis biasa. Gelut nanti papan aku wis biasa. Wah, mati tenan. Disi legare. Masalahnya apa iki? Masalahnya apa? Kene ana wong jagoi adine kok dikamplek saka mburi. Kowe iki tuwa apa bocah? Ayo wong tuwa. Bocah semene tenan. Wah, radong. Lah nek wong tuwa ana gegeran kok malah kowe iki surak-surak seneng-seneng karepe. Iso misah apa ora? Kae iki dipisah ora kok didombani. Kowe iki wong tuwa apa bocah petuk paham?
Aja dipisah, aja dipisah. Mbok mudar mbok men. Sapa iki mau? Aku ketok cebleske cagakane. Sing nyekep aku sapa? Sing nyekep aku arep ngopo? Aku sing misah arep ngopo? Edan. Wah. Kok misah ya misahne ora dijebleske cagakane. Engko nek oglangan piye? Oglangan ya men. Negaraku oglangan ya men. Mungsu kok pono kawan, demen ora kajen sampeyan iki. Ugo karepe dhewe to mburi kene. Engko nek kok Prabu nesu tak cegate. Lu nggo mburi kene. Terus kowe ngapa nang kono? Kene mburi kene. Yo. Sampeyan ngapa teng mriki? Ayo mburi kono. Aku suwe-suwe sengit karo Ponowo kan. Pegah aku tenan. Ayo mburi gak gareng malah mripate mlirik. Kerae. Oh. Iya aleman iya. Ah pincange kok pamer. Awang pincang kok gaya. Demen lemaku keder ora. Manungsa tatan tipul kan glandang ngono kae. Yai, aja mbok pisah. Aja mbok pisah. Anggepe Baladewa kalah karo Bagong, menungsa ora tatanan. Derajate ceplek, derajate ponokan ming bature kok ngalah karo ratu ki. Ora ana critane. Minggir. Wah, jejekane menungsane. Apa anggapmu aku wedi wae? Hah. Minggir. Minggir Yai Prabu. Yai Prabu cengelmu mlotrok. Wis ta weruh cengel mlotrok. Sinuwun Darawati iki nek misuh nek nesu kata-katane apik lho, Tru. Wis ora usah cerewet. Meneng ora? Meneng ora kowe? Meneng, ora usah. Koko Prabu? Nggih. Kula suwun kanthi sanget Koko Prabu kula aturi sabar. Sabar piye? Sabar dodol ayam goreng. Petruk Bagong kuwi ganen lunga. Ya kok lunga. Dah. Kaya kata-katamu ora jelas ya gong lunga. Lunga. Mong. Kene kok. Panggrise nyaut-nyaut omong aku ditenono. Sampluk iki wonengen. Ku dadak rating. Ya ora. Sampluk iki kok dadak rating ora. Koko Prabu aturi sabar. Awit wonten atur saking anak kula Endang Loro Temon. Lho. Ana atur apa saka anakmu Endang Loro Temon? Sinten kemawon badhe dipun ladosi waton saged ngaturaken inggih menika wujudipun temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma ngajengipun kedah dipun beksani Wanara Seta. Manten lanang nitih gajah ngarepe dijogeti kethek. Inggih. Mongko gajahe kudu isa tata jalma. Inggih, mekaten Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwin Nareswara Kresna alangkung tresnanira marang Dyah Banon Cinawi. Oh, wah latar. Yo, yen pancen kaya mengkono. Aku tak matur ngarsane Kyai Prabu Duryudana. Babakan perkara iki supaya enggal bisa ngaturake reruba pinanganten kanggo mboyong Endang Loro Temon. Koko Prabu mugi-mugi saged kasembadan. Yo, aku njaluk pamit Kresna. Ngatos-atos Koko Prabu sampun ngantos kados lare alit.
sewu sinuwun menapa kula inggih kedah pados napa jenenge gajah ingkang saged tata jalma. Lho, pancene kudu ngono. Nalindra kuwi ora kena mban cindhe, mban siladan. Kabeh kudu adil. Mekaten. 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 Kudu adil, Bagong. Nggih, siap. Nanti ya, Tru? Wambo, angel. Kalih ngarepe mantan lanang sing nitih gajah kudu dijogeti Wanara ingkang nguluse putih. Wanara. Gareng kuwi sing sok ngerti basa Kawi. Wanara ya apa, Rek? Wanara ya apa? Bakso. Ayo gah aku truk gah aku. Wanara kok bakso ora. Nyayam. Duh. Tahu guling. Tahu guling apa? Kowe mung panganan terus kok. Aku rung madang iki, Bro. Ya mulane iki omong. Sing tok eling-eling bangsa olah-olahan. Wanara ya apa, Gong? Wanara iki munyo. Oh. Wanara kusika seta. Apa itu? Apa? Wanara kesikut kusika. Ae sing senengane sok gane nyikut to kowe yo. Wanara kusika seta. Heeh. Seta iki putih. Ha iya. Kusika iki mano ya, Udu. Wah, heeh. Ana sesamune kusika. Kukila. Ae mano, nek kusika iki udu mano. Kusika ki warna. Oh, berarti buku gambar iki buku kusika. Buku gambar kok buku kusika. Wis do bali. Do matur karo bapakmu, aku wegah ngrungokke omonganmu iki aku wis wegah. Iki sing perlu dibahas iku kusika ki lho. Kuwi artine apa? Engko nek adhe matur karo bapak ya ora ngerti artine lah goleki nendi. Ha iya. Kusika ki bener karo si Gareng mau warna utawa ules. Ules. Heeh. Ditambani engko ndak malah kena apa-apa nek wetenge ules. Kae mules. Wow, wis ora. Kusika ki warna utawa kethek warna putih. Oh, menyerah. Ah iya. Wis ora. Kethek wernane ulese putih ngono wae engko gek matur karo bapak. Ya. Mandeng ora-ora mbok ora rek. Mandeng no. Gocek-gocek ora. Mandeng ora-ora mbok ya kok. Ya. Mangkat. Suluki apa langsung iringan? Langsung iringan nganggo suluk ndandake wektu iki ora sewengi. Ya. Mambang pantepasolan upamaneka oh
nalika den prayitna semuriris semuriris iko balik sabar giten sarawuh sampeyan kula aturi nyekecakaken anggenipun lenggah ya Kakang Semar ya Dipol loro Garing Petruk Bagong piye kabare para matur sanipun Bapak wonten lepat aturipun ing Putra Petruk nyuwun pangapunten pun kelampahan kula sowan Sinuwun Ndarawati Sinuwun Kresna Panci kagungan putra angkat enggal nami Endang Loro Temon nalika semanten kula suwun badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel nyarengi Begawan Durna ngenipun badhe ndhawuhaken Ndara Lesmana dadi geger dadi rame nggih ning disampe utawa dipisah dening Sinuwun Prabu Ndarawati lan paring dawuh sinten mawon saged mengku garwa dhateng putra angkatipun Sinuwun Kresna inggih menika Endang Loro Temon wonten saged ngaturaken ruba pepanggil wujudipun siji temanten lanang kudu nitih gajah ing ngembisa tata jalma sangajengipun kedah dipun beksani wanara ingkang kusika seta lesipun putih kedah beksa sangajenging temanten kakung Pak mareka den prayitna samurire seka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing ngalatar milang lintang Bima Sakti dadian jentung Kilora Semar Badranaya datan kantun nggih Bambang Senet midhanget aturipun ingkang putra niki Kilora Petruk tanggaping Gatiri Sang Arjuna Siga merpeki unggahaning Kilorah Nayantaka Polat para Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan Kakang Semar ora usah dadake wahaya ing penggalih yen Kakang Semar bisa menggalih kanthi wening Janaka wae wis tanggap lawan apa kang dadi ature Petruk Gajah ing bisa tata jalma kuwi kadang bayune Kakang Jodipati Gajah Setu Bondo Wanara Kusika Seta ora li kejaba mung Kakang Anoman Kendali Sada Kakang ora usah dadak Kakang Semar ketayalan upaya reruba pinanganten kakung Janaka lan Kakang Mas Jodipati ingkang bakal keduga ngaturake reruba pinanganten kakung Kakang bejane Senet Pak ndara-ndara tanggaping Gati goleke ruba pepanggil Bambang Senet ndaramu wae tutna aja nganti kijenan lho Le Titiyani gandayani trisanya
manjing langit kelap-kelap katon lerken canging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur iladan kaget atiku bareng wono tik brasara ning goselo mangling kene ora palangi kaya adikku tunggal bayu Werkudara. Wah, setu bondo kakangku ya. Ana apa? Sowanku ning ngersamu. Ing wigati amung kepengin nyuwun tulung karo Setu Bondo. Bisa nglulusake panjangkaning Semar Badranaya. Ala dikaya ngapa Semar tau tate labuh karo Gajah Setu Bondo. Ora gelem ora gelem kowe bakal tak boyong marang Karang Kadempel. Lho, wigatine dadi serah-serahan pinanganten lanang menyang negara Ndarawati supaya kelakon penjangkane anak angkate Semar Badranaya nggone dhaup karo putri Ndarawati. Yen aku gelem, tegese kowe sing ngaku aku tunggal bayu. Nah yen aku ora gelem, wah. Tinimbangane aku bali didukani karo Kakang Semar, luwung boyo eneng kene kowe tak ruda paripeksa wae lah dalah. Bang mangarono katinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkani goro sageter kene donganing konglir wuwu sing pene panca wah upama tak selak ana tanpa guna ya Werkudara aku sagu yen pancen sagu. Ayo tak derekke sowan menyang Karang Kadempel. Ayo Werkudara Jakaya bocah cilik. Munya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsuh Raden bekti kula ya Kakang Anoman ndak tampa tiba sepadha-padha semengko tindakipun wigatosipun diutus dening Kakang Semar kawruhanamu Kakang Anoman yen to Kakang Nayantaka dina samengko kagungan putra angkat ya kuwi Bambang Senet ingkang bakal dhaup karo putri Ndarawati putra angkating Koko Prabu Dwaraka ingkang wangi endang loro temon nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon lamun tanpa pambyantuning Kakang Anoman. Lho sebabipun menapa? Sebab temanten putri nyuwun sak ngareping temanten kakung kudu dipeksani wanara Kusika Seta. Weh lah dalah. Nadyan kula menika sampun keladuk yuswa. Kula menika sampun sepuh, kula menika wong tuwa. Upami kula menika joget, upami kula menika beksa, mesti kemawon napas kula sampun boten kiyat. Namung gandeng kula menika kepengin labuh kalian Kakang Semar ingkang sampun wong salwangsul nglabuhi dhateng gesang kula. Monggo Raden kula dherekaken prapting Karang Kadempel.
madangi jagato mungo-mungo sapucaing bukir mareba bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung ucap kacarita ganjanging carita Grisung kamunggel kawi Raden Werkudara wis prapteng karang kadempel Raden Arjuna wis prapta karang kadempel wis samapta pepanggil ruba pinanganten kakung saking karang kadempel sigra Bambang Sret Anite Gajah Kyai Setu Bondo sangajenging Gajah Jinogetan dening Wanara Kusika Seta lenggih sang Anoman sakwingkingipun Bambang Sret Lurah Semar sak putra Nara Garing Petruk Bagong Datan kantun pangombyong lenggih satreng Madukara tuwin satreng Jodipati Raden Werkudara putramu angkat nggih kowe lah dalan nyolong pethek atmajaning Semar lah kok dadi kaya Dewa Asmara Ngejawantah lah wong niku Girilusi jalma tan kena kirira Werkudara ya ngombyong manten karang kadempel Arjuna inggih dados pangombyong Koko Prabu lah dalah syukur-syukur lah terus apa panjaluking pinanganten putri wis bisa kalaksanan lah niku enten Gajah sing iso tata jalma niku Gajah Setu Bondo dulure Tunggal Bayu Ndara Werkudara putrane Sang Hyang Bathara Bayu Wanara Kusika Seta ingkang bisa tata jalma wah saiman wah udus kowe lho wong Anoman saiman nggih Anoman Anoman Wanara Kusika Seta yang artinya kera berwarna putih wah lah yen ngono cocok kabeh lah mestinipun senet wonten dawuh sinun anakku Endang Lara Temon wujude kaya ngene apa kowe trima nyatanipun sampun dipun jodohaken dening panguwasaning dat kang Purwengdat mbok menawi menika sampun jodoh dhaup kula kados menapa kawontenanipun Endang Lara Temon kula nampi kanthi ikhlas lahir lan batin temon wonten dawuh Bambang Senet wujudane kaya ngene anake Semar ya mung wong ceplik ya mung drajating Panakawan tresna menika mboten krana derajat lan pangkat tuwin mboten krana bondo donya mbok menawi anggen kula dhaup kalian tetimbangan kula inggih menika pun Bambang Senet sak mangke saged dumugi ngantos telasing tulis kula lan tulisipun Raden Bambang Senet. Lah yen pancen kaya mengkono Kakang Semar diseksekake marang para nalendring padha rawuh. Menika langkung mrayogi. Kaya wis gambuh kaya wis cundhuk penggaling Sang Bambang Senet tuwin Endang Lara Temon
Nalika semanten kaya wis manunggal tetunggalan dipun tunggalaken dening panguwasaning Dat Kang Purwing Dat. Sigra astanipun Bambang Sret anyandak astanipun Endang Loro Temon. Parandening mangke gumaregel Bambang Sret miwah Endang Loro Temon brol riwe Hamara Waryang. Kecal wujuding putra putri kekalih tanah sanes kejawi amung Raden Abimanyu tuwin Dewi Siti Sendari. Mula aku nemu bocah kok baguse Rajama. Wela. Aku dadi Ndara Angga 8. Angga Wijaya. Anu Angga Wijaya. Karo Ndara Siti. Heeh. Ya Siwa Semar nyuwun pangapura. Ya Kanjeng Rama kula nyuwun pangapunten. Wolah dalah. Lah kok dadi wis padha adu arep Abimanyu karo Siti Sendari. Petruk kuwi aja nganti tekan kene kuwi. Rampung ora. Tutuk sekop sirahe. Wis Petruk, Bon. Lagi arep mlebu kraton tak limpe tak kepruk sekop sirahe klothak. Semaput digotong patih sengkune. Nek dadi masalah lho, Truk. Ben. Anak ratu rada kenthir kok. Rasa kuwatir. Engko nek Kurawa ora trima piye? Engko tak singkirke ning mengko. Oh nggih. Ya wis pancen kaya mengkono kabeh wis katon gathuk, kabeh wis mathuk, kabeh wis manunggal. Syukur Abimanyu muga-muga tekan kaken-kaken inen-inen. Kanthi cara mengkene kuwi ngraketake talining tresnamu lawan anakku Siti Sendari Abimanyu.